Ora banyu galon, wong desa nek ngombe nganggo banyu godhokan. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya ya Cah, aku wong desa nek ngombe ora tau nganggo banyu galon. Nek ning desa iki aku biasane ngombeku nganggo banyu godhokan. Nek nggodhok nganggo ompreng gwedhi ditumpangno pawon, genine sing murup barap-barap. Bar cethik geni langsung omprenge ditumpangno ning dhuwur pawon. Bar ngono langsung diisi omprenge iki digrujuki banyu sampe pek ya. Biasane aku nek nggodhok banyu nganggo ompreng sing gwedhi ngene Cah, ben rong godhokan ae wis entuk sak geno. Masih ya nggodhok banyu ngene iki kadang ya sangit barang, tapi ya tetep ae Cah bendina nggodhok. Lah piye wis kadung makom banyu godhokan, ngombe banyu galon ora doyan. Singkat cerita, banyu godhokanku wis umub bleguduk. Kira-kira nek menurut ngene iki higienis nganggo ngombe banyu galon apa banyu godhokan Cah? Nek ketoke umub bleguduk ngene iki, banyu godhokanku sing wis umub bleguduk langsung tak ciduki, tak dokok genuk. Banyu godhokan sing tak dokok ning genuk ngene iki Cah, nek dinepno genep rong dina rong bengi, nek pas diombe srep seger ngalang-alahi banyune kulkas. Kowe wis tau njajal ta urung Cah ngombe banyu godhokan sing nep-nepan kok genuk? Iki mono kulkas alami lho ya. Engko nek ana sing komen, "Mbak, banyu godhokanem kok ora mbok saring?" Tenang Cah, engko nek tak dokok teko mesti tak saring ya.